sembah nuwun laris, Pak. Ya Allah, asmane sinten niki Pak De sinten? Heh? Bejo. Oh, layak uripe bejo terus, Mas. Kandhane. Iya ta kepiye iki mau nyuwun lagu apa iku kira-kira? Lho ora njaluk, Mas. Iya. Oh, ora njaluk. Wong bayar kok, Mas. Wis bayar. Heeh. Pripun Pak Bejo? Pak Bejo minggah mriki kalih kula nggih. Ah, sak ya. Kok malah mlayu. Sepati ta, yuk. Kira tak? Tak. Ayo lho Pak Bejo. Ya monggo Pak Bejo. Ditawani Bejo. Tiba. Pak munggah ditawani Bejo. Walik. Pak Bejo mboten purun minggah. Mboten napa-napa, pun ora nyatek, Pak. Nggih pun. Nyuwun gendeng menapa? Mboten purun Pak tiange, Pak. Hah? Orek-orek. Dawahipun menapa? Mumpung iki lomo kok, Pak. Heeh. Napa? Jaran dol. Ya, dikinakani. Langsung cok iki cok. Langsung kemawon. Langsung kemawon. Oh, mumpung sinden tayu pe akeh iki. Ayo. Sinden tayu tak. Ayo monggo didadekke cok. Orek-orek.